Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Sagunge para pinispo sesepuh ingkang sastu kenapekten, Bapak Pangarso PRM ingkang kinurmatan, Bapak-bapak takmir, Bapak-bapak RT, Bapak-bapak dukuh ingkang kawula hormati, lan sedaya para jamaah pengawasan Ahad pagi ingkang kawula hormati ugi. Langkung rumiyin monggo kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala dene kalodhangan dal punika panjenengan sedaya dalasan kula saged makempal nyawiji wonten ing papan ingkang minulya menika ingkang sepisan ingkang jelas menika silaturahmi ingkang kalih monggo sareng-sareng kita thalabil ilmi samangke wonten ing Bapak Ustadz. Shalawat dan salam mukatur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng garwa putra sahabat-sahabat pun sumrambah dumateng sedaya umat pun. Mugi-mugi kanthi shalawat dan salam wau kula lan panjenengan sami angsal syafaat wonten ing yaumul akhir Allahumma. Para sedaya ingkang kula hormati, saderengipun Bapak Ustadz paring tausiah wonten ing tasih wonten ing perjalanan pilih kangge gemeni wedal. Samangke saking PRM ugi badhe paring pangandikan pramila awit saking pambiyara ngaturaken samangke urut-uratipun ingkang sepindah atur pambuka ingkang kekalih atur pangandikan saking PRM khususipun tim dakwah saha samangke dipun slirani Bapak Ketua langsung Bapak Haji Hidayat ingkang ketiga nggih acara inti pengawasan Ahad pagi ingkang samangke dipun sliarani Bapak Fahrudin Sarjana Agama. Adicara ingkang sekawan nggih pengumuman dipun lajengaken adicara panutup. Mekaten para sedaya adicara samangke ingkang badhe kita lampahi wonten ing jam menika. Anjing adicara ingkang sepisan nggih pambuka monggo para jamaah mugi barokah adicara wonten ing jam menika kita purwakani kanthi wawasan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugi-mugi kanthi lafaz basmalah wau adicara wonten ing jam menika saged lumampah lancar menawi dados kita ajeng-ajeng. Para sedaya mbok pilih kangge ngentosi Bapak Ustadz saking pimpinan ranting Muhammadiyah Bangun Jawa Wetan samangke badhe paring pangandikan pramila dumateng Bapak Haji Hidayat wedal kala semanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Dumateng panjenenganipun Bapak Haji Edi Susilo minangka sesepuh PRM Banjur Pemerintah satu Kinurmatan, Bapak Takmir Masjid lan mushola sebangun Jawa Timur ingkang kita hormati, sedaya jamaah kaum muslimin wal musliman kakung lan putri ingkang pitansah pikantuk rahmatipun Allah sedayanipun, amin ya rabbal alamin. Lan dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Bapak Haji Fahrudin SAG ingkang kinurmatan, pisan semonggo mboten kendhat menapa sami tansah muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kesempatan enjang menika Allah paring takdir dumateng kula sami wonten ing kesaenan saged sareng-sareng nindaki pengawasan Ahad pagi ingkang menika wekdal kaleresmapan wonten ing Masjid Al Amin. Pramila ras kesyukuran monggo sareng-sareng kita lafataken kanthi ucapan tahmid. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dan salam kita tansah katur dumateng panutan kula sami Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam
semrambah dumateng sedaya keluarga, para sahabatipun, para pendherekipun, kalebet kula pangsami ingkang saestu tansah wantu-wantu beberan sahabatipun sakmangke wonten ing yaumil qiyamah. Amin. Bapak Ibu ingkang hormati, namung badhe ngaturaken mapinten-pinten pengumuman ingkang sepisan menika alhamdulillah nggih. Papan kagem pengawasan Ahad pagi niku tambah setunggal malih nggih. Benjang niku insyaallah wonten ing urutan menika sakmangke ketambahan Masjid Al-Masyhur. Tasih kemutan boten Ibu. Dadi niki urutanipun radi benten Ibu nggih. Mangke kalau wingi di Al-Mutadin wonten acara sakniki terus geser teng mriki. Nggih, mangke saking mriki teng Al-Mutadin, teng Al-Masyhur nembe Sabilul Huda. Bar Sabilul Huda biasane teng Al-Ikhlas teng Nurul Ihsan riyin. Ngoten nggih. Nggih. Oh, derek mawon ngoten nggih. Derek nggih ngamaken nggih. Benjang wonten tambahan setunggal benjang insyaallah teng Masjid Al-Masyhur sasampunipun Al-Amin, Al-Muhtadin, Al-Masyhur nembe Sabilul Huda nggih. Ampun klentung nggih. Lajeng ingkang kekalih Bapak Ibu ingkang hormati, insyaallah kegiatan dari tim kader bidang kader PRM Bang Jawa Timur insyaallah benjang Ahad tanggal 26 Oktober ngawontenaken temu santri pengajian sarengan benjang mapan wonten ing Masjid Al-Ma'ruf Tirta Ler nggih. Monggo putra-putranipun pun semoga kemengken samangke sareng-sareng saged tindak ngaos wonten ing pengajian temu santri sebangun Jawa Timur wonten ing Masjid Al-Ma'ruf. Lajeng sakmangke mangke dalu kagem kegiatan pengajian malam Senin insyaallah tambah setunggal malih mangke dalu wonten ing musala sak pojokipun lapangan nggih. Kasuwun nek pasik kanggonan niku ibu-ibu nggih nderek mboten napa-napa ibu-ibu nggih. Dadi ketok regeng ngoten nggih. Nek misale kok seneke ra kumenan mboten napa nggih sebangken sementing pas dirawuh nggo pengajian malam Senin niku ibu-ibu nggih sami ngaji ngoten menawa bapak-bapak nggih. Nggih, menika mawon ingkang saged kita aturaken Pak Guru sampun rawuh alhamdulillah saking rawuh Bapak Guru. Salajengipun rebat cekap kemawon Bapak takmir nggih kita sembahkan dumateng Bapak Guru nggih. Nggih, monggo dumateng Bapak Guru Bapak Fahrudin SAG wekdal kita sembahkan sakderkatipun. Saking kula cekap semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Dumateng ngarsanipun para sesepuh bini sepuh ingkang dahat kinurmatan. Dumateng ngarsanipun bapak-bapak pimpinan ranting Muhammadiyah Bangun Harjo, Bangun Jiwo, Kasihan Bantul, harmoni bangun jiwa kleru bangun harjo. Ngarsanipun Bapak Ibu sedaya jamaah pengawasan ingkang kula hormati, Ustadz Edi Susilo ingkang kula hormati, Ustadz Dayat, Bapak Ibu sedaya. Kula husnudzon panyono sae
bilih ingkang rawuh wonten masjid menika termasuk hamba-hambanipun Allah ingkang rajin jamaah wonten masjid. Ana sing amin ora yakin iki. Sedaya niki hamba-hambanipun Allah ingkang rajin jamaah wonten masjid. Amin. Nggih ming ana sing rajin banget, ana sing rada rajin, tapi kan rajin sedaya. Pramila enjang menika kula badhe ngajak jamaah sedaya ngaji tentang sunnah-sunnahipun Kanjeng Nabi nalika tindak dhateng masjid. Supados anggen panjenengan sami tindak dhateng masjid cocok kalian sunnah dalam Kanjeng Nabi saya ageng fadilahipun manfaat barokah donya akhirate Allahumma. Ingkang nomor setunggal cepet mawon selak jam 7 nggih. Ingkang nomor setunggal inggih menika pergi ke masjid dalam keadaan sudah berwudu dari rumah. Niku termasuk sunnah. Jadi nek wonten sing muni yo kan padha wae to engko wudu ning masjid ra lunga ya wudu wong ya nyatane ya urung salat. Mboten padha, berbeda. Ing menapa wonten hadis ingkang dipun tulis kalian Imam Ibnu Majah bersumber saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an. Kanjeng Nabi paring dawuh ngeten iki. Iza tawaddo'a ahadukum, menawa wudu salah seorang di antara kalian, fa ahsanal wudu'a, kemudian dia membaguskan wudunya, wudu sempurna sae, summa atal masjidah, kemudian dia pergi ke masjid, la yanhazuhu illa shalah, la yuridu illa shalah, tidak ada motivasi lain kecuali ingin menegakkan sholat. Jadi ana wong wis wudu sempurna terus ten masjid tidak ada niat lain kecuali badhe ngestokke dawuh Allah nindakake sholat berjamaah. Ana wong kok ngoten niku, Kanjeng Nabi dawuh lam yahtul khatwatan illa rafa'ahu Allahu biha darajah. Maka tidaklah dia melangkahkan kakinya kecuali dengan langkah kakinya itu Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajatnya. Niki. Jadi langkahnya menika diangkat derajatnya. Wa hatta anhu biha, dan diampuni dengan langkah kakinya itu khotiatan, kesalahan-kesalahannya. Jadi sikile mlaku niku diangkat derajate, diapura dosane, diangkat derajate, diapura dosane hatta yadkhulal masjidah, sampai dia masuk ke dalam masjid. Fa idza dakhalal masjidah, apabila dia telah masuk ke dalam masjid, nek wis ning jero terus kepiye? Kana fi sholatin makanat sholatu tahsub, maka dia dihitung sebagai orang sholat selama dia le durung mulih kuwi isih ana hubungane kalih salat. Niki hadis menika dipun tulis kalian Imam Ibnu Majah saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Terus Bapak Ibu, tindak masjid niku jebule diangkat derajate dia terus ngantek mlebu masjid, nek wis ning njero masjid wis diitung wong salat selama urung mulih. Ning le urung mulih isih ana hubungane karo salat. Mula nek ten Mekah Madinah sing donate umroh napa haji niku nek teng Mekah lak biasane masjid adoh saking omah, saking hotel maksudnya. Saking hotel rada jauh nek teng Mekah. Biasane cirine jamaah Indonesia niku hotele rada adoh. Mula dipertahankan tetap adoh ndak kelangan ciri gitu. Jadi tetap adoh. Mula biasane nek berangkat niku ngasar mangke ledo kondur teng hotel bar ngisak sisan biasanya. Gitu. Jadi antara ngasar kalian maghrib kira isih ning jeron masjid kuwi diitung salat terus.
Bar maghrib dereng kondur, ngopo orang kondur kan ngenteni ngisa masalahnya. Jadi masih dihitung wong salat terus. Jadi nggih wontene ming teng riko niku nek ning kene ya ora ono lah. Nek ana wong ngono paling ana wong muni kae ra ndek gawean apa ya ngoten niku. Soale nek teng Mekah lah mboten mikir ngentasi gabah barang to, Bro. Nggih to, Bu? Lek ngenteni we 30 tahun gitu. Terus Bapak Ibu sedaya rahimakumullah, ngoten niku, tapi onten syarate. Napa syarate? Harus sudah berwudu dari rumah. Terus mula beda wudu ning omah karo ning masjid niku beda kaya. Nek jenengan mboten wudu dari rumah, berarti mboten masuk kriteria hadis menika. Mula monggo Bapak Ibu benjang, mboten benjang mangke nggih, menawi badhe tindak masjid berwuduklah sejak dari rumah. Insyaallah. Pak Ustad, niki mesti ana sing arep takon ning ra penak kok agek lekas kok takon gitu. Nek numpak motor niku hitungane pripun paling? Niku ora mlaku. Diangkat derajate dia protosan. Lah nek numpak motor apa sepeda niku hitungane pripun? Terus terang kula dereng saged jawab, Bu, wong jaman Kanjeng Nabi dereng wonten montor. Dekne ya ana ustaz sing ijtihad anu kuwi diitung hubungane dop kuwi. Tapi kula mboten setuju niku karena semua harus ada dalilnya, nggih. Mila pun dipasrahke Gusti Allah mawon, Allah Maha Wicaksana. Nggih. Yang kedua, eling-eling niki, yang kedua, menjauhkan diri dari bau tidak enak pada mulut dan badan pada saat berangkat ke masjid. Kanjeng Nabi dawuh, man akala, siapa orang yang makan menopo min hadhihi syajarati, dari tanaman ini, yakni niku bahasa Arab nggih, yakni as-summa menika bawang. Sapa sing mangan iki tanaman iki bawang, fala yaqrabana masjidana, janganlah dia mendekati masjid kami. Niki hadis dari Ibnu Umar, dipun tulis kalian Imam Bukhari, Imam Muslim, sahih hadisnya. Pak nek ngoten berarti bawang mentah maksudnya. Berarti bawang mentah niku haram nggih? Mboten. Ming nek arep tindak masjid dibersihkan dulu bau mulutnya karena bawang itu. Berarti nek ngoten mboten namung bawang. Nah, pete, sing seneng pete nggih. Napa malih? Jengkol. Pokoknya seluruh makanan yang menjadikan mulut berbau, membuat tetangganya tidak nyaman, itu sunnahnya dibersihkan dulu sebelum ke masjid. Bahkan teng tulisan niki ditulis, ngapunten nggih Bapak ingkang dereng saged ninggal, rokok, bau rokok itu nek wis gathok ya weng ngono iki ya rokok. Omong ngoten ya bul, ngoten niku ambune ya rokok. Maka ingkang belum bisa meninggalkan rokok, nek badhe tindak masjid hendaklah dibersihkan giginya. Nek malah ana sing nang masjid udut nglecis kae ya mbuh piye kowe gitu. Nek kula kok jane nggih kirang prayogi, Pak, nek masjid kok tinggal udut nglecis niku nggih kirang prayogi. Kaya ora ana nggon liya nggih Bu nggih. Nah, jadi bersihkan dulu sebelum ke masjid. Awake mambu keringet nggih dibersihkan dulu. Diniati nderek sunnah dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku sing nomor pinten wau? Kali. Saat ini nomor 3. Ini apal nomornya pun alhamdulillah sampean. Nomor berarti maksudnya apal nomor kan berarti ngerti isine ngoten niku. Nomor 3, dianjurkan untuk memperbagus pakaian. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Monggo. Ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Al-A'raf 31 niku cara Jawane, he anake Adam, maksudnya turune Nabi Adam, maksudnya menungso, khudhu zinatakum, pakailah pakaianmu yang bagus-bagus,
nginda kulli masjid, setiap kali kamu memasuki masjid. Niki sing dawuh Gusti Allah, Pak. Mboten Kanjeng Nabi, langsung Gusti Allah ingkang dawuh, anake Adam, nek do ning masjid iki nganggo klambi sing apik-apik. Wing sayange niki sok-sok dereng dadi budaya. Neng masjid nggo klambi apik iki kaya-kaya iki ora pati dadi kebiasaan. Beda nek teng mriki pun saestu. Ora ana wong ngamini to iki. Kaya ora yakin lho sampeyan. Wonten to, Bu, Pak, bapak-bapak niku wis nandang necis to, nganggo baju takwa, wis resik, disetrika, ambune wangi karena disunahkan bagi laki-laki pakai parfum niku sunah. Kalau sing kagungan parfum diagem, sing mboten kagungan tumbas, gitu. Ora larang kok gitu. Niku bapak-bapak lho nggih niku nggih. Lah niku wis necis pecisan sarungan dirurui kali sing wedok. Arep nanti to ya. Sakniki nek do nyeluk ayah ngoten. Ayah nanti, ayah kayak ngarit tuh. Ya ora apa-apa to wong bojo-bojone dhewe kok gitu. Ayah kalih bunda. Bunda kayak matun. Nah, Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, sing wedok niku takon, "Yah, jenengan iki arep nendi kok le mlidhit ambune wangi? Piye to Bu, aku arep jamaah ning masjid kok ya." Jawabe piye sing wedok? Lah wong nang masjid kok kowe engko klambine iki rek dienggo resepsi lho ya. Engko dadak nyetrika meneh. Lho nang masjid sedelo wonten mboten sing ngoten niku. Wonge ya ana iki. Kaya-kaya ki ngenyek karo Gusti Allah. Lho mengarep ketemu Gusti Allah kan ngoten niku kaya-kaya niku. Kaya-kaya Allah niku kalah karo wong resepsi. Allah kalah karo wong ajeng nemoni liyane. Wong ming neng lah iso do mboten disadari ngoten. Padahal Bapak Ibu, sing jenenge menghadap kepada sesuatu atau ajeng ketemu, pakaian itu adalah salah satu bentuk penghormatan kepada orang yang akan ditemui atau kepada pihak yang akan ditemui. Belum tentu orang. Esok niki wau kula gandeng ajeng ketemu jenengan. Jamaah masjid jamaah menapa Ranting Muhammadiyah Bangun Jiwa Timur niku kula ya adus barang niki wau. Lah arep ketemu jamaah Bangun Jiwa Timur iki. Adus nganggo klambi kala setrika niki wingi niku. Terus pokoke ya sing wangun. Kenapa? Karena saya memuliakan panjenengan. Saya menghormati panjenengan. Jenengan bayangke ora nek kula wau sarungan wol-wol kaosan oblong ngono kira-kira jenengan batin ora kira-kira. Batin Po Farudin iki stres boyo saiki. Suwe ra pedhok wae saiki dadi. Kan ngoten niku. Karena ora sopan, ora wangun ketemu Bapak Ibu jamaah pengajian kok kaya ngono pakaiane. Ora layak. Jenengan nek sowan Pak Lurah urusan penting ten kelurahan, sandalan jepit, katokan cekak, kaosan oblong wangun apa mboten, Pak? Ora wangun, mesti paring ora ya nyandang sing wangun lah, nganggo bathik. Apa sing wangun? Kowe ajeng ketemu lurah, durung nek ketemu penewu. Mesti gitu, durung nek ketemu bupati, ketemu gubernur, apa meneh gubernur Kanjeng Sultan piye kuwi. Kang Senan jam 09.00, jam 8 wis tekan riko to jenengan. Boleh nemoni jam 11 gitu. Tapi merupa lah wong arep ketemu Kanjeng. Apa meneh ketemu presiden Pak Prabowo. Ah mesti gitu. Lah iki ki ajeng ketemu zat sing nyiptakke alam saisine. Zat sing nentokke nasibe awake dhewe. Jenengan kula sesuk cilaka apa bejo, rezekine kepiye le mati kapan, Allah sing nentokke. Lah ajeng ketemu zat sing ngono sak-sake kan yo. Halo. Lah do meneng bae terusane. Nek ibu-ibu kula percaya jenengan wis aman, rasah dirembuk urusan pakaian sebab wis kagungan seragam to jenengan. Jenenge rukuh. Perkara jero nganggo apa mbuh ning rak njaba pun rapet gitu. Sing dirembuk niku bapak-bapak kalih pemuda, Pak. Nggih, niki barang niki
Sing kakung-kakung niku sok-sok ya Allah le nyandang ya. Terus saya nggen kula niku rak nggen kula niku kidul dalan. Dadi nggo sing ngulon, Bu. Nggo sing ngulon niku wonten madrasah Aliyah Man. Kulone niku wonten dalan ngidul lah mriku niku ngidul. Nggen kula kidul dalan, lor dalan niku jenenge Jetak sing ana masjid dhuwur wonten niku. Nggen kula masjide sing kidul dalan. Nah, suatu hari Jetak niku wonten Seripah. Seripah niku wong meninggal dunia. Tapi yo menggenahke kok. Lah biasane nek ana Seripah kan terus jamaah tak jak nyalati ngoten niku. Niku jamaah dhuwur teng Masjid Husnul Khotimah nggen kula. Bar salat kula omong kali jamaah, Bapak Ibu, dhuhuran niku. Niki mangke bar salat, bar ba'diyah. Jadi ba'diyah dhuhur kalau bisa jangan ditinggal termasuk muakkad. Iki niki mangke bar ba'diyah dhuhur, awake dhewe ajeng nyolati jenazah teng Jetak. Mangke perkara pas upacara jenengan saged nggih monggo, nek mboten nggih pun nyolati. Nggih lah kok ana cah enom niku nyeraki kula. Pak Ustad kula mangke mboten tumut anu nggih. Mboten tumut nyolati jenazah, mboten cepet layat. Lah ngapa Mas kagungan acara apa piye? Mboten jane kula nggih selo sedina niki mboten wonten. Lah ngono. Mboten penak kula lah niki kula namung kaosan oblong. Aku ki leh mikir sejenak iki bocah ki rada aneh iki. Atase sowan Gusti Allah. Jamaah dhuwur niku rak sowan Gusti Allah to niku. Kuwi kaosan oblong penak wae lho. Lah iki mung arep petuk wong mati. Kok kaosan oblong ora penak lho, aneh ora Pak niku. Mung arep petuk jenazah. Kok kaosan oblong ora penak, mau sowan Gusti Allah salat zuhur ki santai wae ora masalah. Aneh tapi nyata, Pak. Leres mboten niku. Sok-sok ki luwih pekewuh karo wong, bahkan karo wong mati wae pekewuh kaosan oblong. Lagi karo Gusti Allah jamaah zuhur nyantai ae. Apunten lho niki kula pengajiane iki pengajian khusus iki. Nek pengajian umum akbar aku ya ora ngono kuwi. Engko ndak sing kaosan oblong ya ora ning masjid. Nek pengajian umum, tapi niki kan pengajian ra umum niki. Maksudnya pengajian khusus. Jenengan wis kulino ngaji to? Wis jamaah rutin to? Lah kula tas-tes mawon. Dadi kelase wis ngoten lho. Dadi kula ora bakal ana wong nesu kaya. Oh wis kelas iki wis. Lah wadene kula muni ngoten kok ya isih ana sing muni, mending to Pak kaosan oblong bangane ra ning masjid. Nah, kok isih nganggo bangane sing ra ning masjid berarti kelase medun. Gitu nggih? Nggih, Bapak-bapak monggo ingkang sampun alhamdulillah, ingkang dereng monggo diawiti nek tindak masjid pertama wudu sing sempurna. Pakai pakaian yang terbaik, hilangkan bau-bau badan yang tidak enak, bau mulut yang tidak enak, pakailah pakaian terbaik, niat ngestokke dawuhe Gusti Allah pun mangke dijajal salate luwih khusyuk apa ora mang rasake dhewe. Nang masjid kaosan gak kaose ana tulisane ning burine gedhe, jauh di mata, dekat tak culek ngoten niku pune cah saiki tulisane iki. Nggih ana meneh sing jangan disalib aku seorang muslim. Loh piye to iki? Jangan disalib. Oh, bolane disalib ning dalan iki lho, Bu. Aja nyalib wong aku ki muslim. Iki hubungane apa aku? Wong saniki nek do aneh-aneh to. Kira-kira nek ana tulisan kuwi ning masjid burine maca ora? Oh, pengalaman berarti sampean. Ya berarti kan ganggu niku. Makanya ampun ditulisi. Paham nggih? Nek ibu-ibu aman wong ning jeron rukuh. Bapak-bapak nih lho. Ning arep aman nggih rukuhe dijogo resike nggih, Bu. Nek putih ya putih tenan. Nek ireng sisan ora apa-apa. Mbah, sok wonten lho niku rukuh niku letek kaya ambune. Kayak kowe nek diperes ki ya Allah. Gek dirurui to kalih kancane, Mbah. Lah napa jenengan niku mboten kagungan sing sae to, Mbah? Lah aku ki duwe anyar, loro. Lah kok mboten diagem, Mbah? Dinggosok bodol. Wonten mboten sing ngoten niku. Niki wonge pasrah mangkat. Dadi kula le omong ya santai wae. Nek ana rak rapenak to Bu darani nyindir. Kula kan ra seneng nyindir wong niku. Ha niki mumpung wonge pasrah mangkat diomongke.
Dadi nek ngagem rukuh ki ya syukur kagungan loro. Wong tuku pulsa wae mendina iso handphone gonta-ganti kok. Nggih, rukuh loro nek siji diagem sijine di. Nah, wis pun paham. Monggo Bapak Ibu ngagem pakaian ingkang terbaik kagem tindak masjid. Syukur kagungan pakaian khusus yang dijaga bersihnya, dijaga rapinya. Kalau niku sanggre masjid misalnya mantuk centel ke set. Mangke nek teng masjid nganggo malih. Awet nek ngeten iki 3 dina aman. Nggih, aman. Lho kan mung digone ning masjid. Wangine barang awet ngoten niku lho. Tur bersihnya, rapinya terjaga karena ini anggere mulai ke masjid ning cakruk teturon lah ya. Anu terus lecek ae terusan. Ini nek dijaga kebersihan. Itu termasuk bukti bahwa dia memuliakan Allah dan rumah Allah. Monggo Pak, ternyata ngaruh kepada kekhusyuan kita. Niku masalah pakaian. Nomor sekawan. Terus toh sekawan toh? Memakai sandal dengan mendahulukan kaki kanan kuwi jebulane nggih sunah. Kanjeng Nabi dawuh, nun sewu sanes Kanjeng Nabi, ingkang ngendika nika garwanipun ingkang asma Ibu Aisyah radhiyallahu anha, beliau ngendika kanan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuhibbut tayammuna fi tuhurihi wa tarajjulihi wa tana'ulihi. Ibu Aisyah ngendika Kanjeng Nabi kuwi remen yuhibbu niku remen. Remen ngopo? Tayamun. Mboten tayamum nggih Bapak Ibu. Tayamun. Napa bedane? Tayamum kuwi artine bersuci dengan debu, tayamum. Nek iki tayamun niku artine mendahulukan yang kanan. Mendahulukan yang kanan. Saking tembung yumna tangan kanan, sing kanan kan nggih. Tayamun mendahulukan yang kanan fi tuhurihi di dalam bersuci. Jadi Nabi nek bersuci mesti mendahulukan yang kanan dulu. Wudu kanan dulu gitu. Mandi belah kanan dulu. Bituhuri wa tarajjulihi dan di dalam menyisir rambut. Beliau kalau menyisir rambut kanan dulu. Kok ngerti? Asing ngendika garwane niki wau. Kanan dulu baru yang kiri. Wa tana'ulihi dan di dalam memakai sandal. Hadis niki hadis Bukhari bersumber saking Aisyah radhiyallahu anha. Jadi monggo mangke nek ngagem sandal. Nek niki mboten ming nek tindak masjid. Setiap kali pakai sandal, pakailah dengan yang kanan dulu. Sepatu juga, alas kaki. Wah, aku kan biyen Pak rasah domonge kan biyen ngono kuwi aku. Nun sewu nggih. Ning rak rong pirsa nek niku sunah. Kuwi ming biasane ming kulinane. Niki sing bedake wong sing ana ngelmune kalih sing boten. Dadi nek ana lek ngapa? Kowe nek nganggo sandal kok sikil tengen ngapa? Kok biyen wangune sandal ki sikil tengen. Sing siji, Budhe, nek ngagem sandal kok ngagem sikil tengen apa, Budhe? Lah ya Kanjeng Nabi le nyontoni ngono kok ya iki nderek Rasul iki pas pengajian diterangke. Kanjeng Nabi iki nek ngagem sandal sikil tengen. Beda lho niku wong loro niku. Sing siji ki ora mung umume, kulinane, biasane. Ning sing siji niate kene iki nderek sunnahe Kanjeng Nabi. Beda napa mboten? Berbeda. Yang ini hanya baik, ya apik. Tapi hanya baik. Tapi nek sing niki nggih baik, nggih bernilai ibadah. Nganggo sandal kuwi dadi ibadah ketika diniatkan derek sunai Rasul pakai kaki kanan. Pun dijajal langsung niki mangke. Nomor gangsal membaca doa ketika keluar rumah. Bismillahi tawakkaltu, monggo. Ngalallahi la haula wala quwwata illa billah. Itu doa setiap keluar rumah, tidak hanya waktu ke masjid, tapi termasuk ketika kita mau ke masjid. Dalile niki hadis Anas bin Malik. Kanjeng Nabi dawuh, idza kharajar rajulu min baitihi, ketika ada seorang keluar dari rumahnya, faqala, dan dia berkata, Bismillahi tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwata illa billah, maka dikatakan kepadanya,
engkau akan diberi petunjuk, dicukupkan dan dijaga. Setan pun akan menyingkir darinya. Setan yang lain akan mengatakan, bagaimana mungkin engkau bisa mengganggu seseorang yang telah mendapatkan petunjuk, kecukupan dan penjagaan. Ini bahasane sampean, demit orang dulit, setan ora doyan. Bahasane sampean. Kenapa? Wis pasrah, semeleh, dan tawakal itu artinya berserah diri. Jadi metu sing dalem niku wis pun kula berserah diri datang Allah Ta'ala. Lah ini Allah pun dipasrahi ngoten niku, sudah kita berserah diri kepadanya, maka kita akan diberi petunjuk, diberi hidayah, ditunjukkan, kemudian dilindungi. Dan ini bukan berarti nek wis maca niku njur tidak mungkin ada tidak mungkin ada kecelakaan. Nek memang Allah ngersake memang takdire ngono nggih terjadi, tapi dia tetap di dalam naungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah kalau toh meninggal husnul. Jadi ampun terus gini aku wis ndonga dek ben nyatane ya kepleset misalnya. Bukan begitu maksudnya. Gen kula ki malam Selasa nggih. Kula pas mulai saking pengajian kira-kira 9:30 pas ajeng menggok gapura masuk kampung wonten kruyuk-kruyuk akeh Pak. Bulane wonten ibu-ibu saking pengajian malam Selasa metu-metu saking gang ngoten niku. Tabrak cah numpak motor cah sekolah le mulih kewengen niku. Buanter juan. Wah, mesake dirubung akeh niku. Lah kok ana sing muni ngene gitu. Ayo dadak ngaji barang ngono kuwi. Gek cah apa wis kuwi wis. Jadi suarane iki ngantek viral nggen kula niku. Anu to sik kaya mau kuwi muni ngono kuwi to. Dadak ngaji barang maksude ambok yo neng omah turu nek niat Allah ngersake ana ketiban gendeng lak ya saged niku. Terus kok njur nyalahke le ngaji. Sing penting bismillah metu matur sangat. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, pasrah kali Gusti Allah. Nek diparingi selamat umur dawa ya barokah, nek dijukuk nyawane ning dalan husnul ngono ora. Paham nggih niku nggih? Ora kok terus ndonga ya nyatane ora ngono kuwi pemahaman niku. Pun. Terus nomor 6. Ketika berjalan niku jane wonten doa, tapi nek jaring apal nggih mboten napa-napa. Nek pun apal silahkan dibaca. Dungane ngeten. Doa minta cahaya. Allahumma ja'al fi qalbi nuran. Ya Allah, berikan di dalam hatiku cahaya. Waja'al fi lisani nuran. Ya Allah, berikan di lisanku cahaya. Waja'al fi sam'i, dan berilah pada pendengaranku nuran. Waja'al fi basari, dan berikanlah kepada penglihatanku cahaya. Waja'al khalfi nuran wa amami nuran, belakangku ya Allah, depanku berilah cahaya. Waja'al min fauqi nuran wa min tahti nuran, dari atasku, dari bawahku cahaya. Allahumma a'dzim li nuran, ya Allah berilah aku cahaya. Mohon doa diberi cahaya itu dibaca dalam perjalanan menuju masjid. Nek pas mangkat mau bismillahi tawakkaltu. Nek neng dalan menuju masjid ada doa seperti ini. Monggo nek badhe pun waos. Nek dereng ngapal nggih mboten napa-napa. Ngapalke nggih sae. Mangke niki kula share ten gene Mas Dayat. Sing ngersake ajeng anu mang njaluk di-share kalih mriku. Simbah-simbah rasane dadak share-sharean ya ora apa-apa. Ku dadak kon nukokke handphone. Nggih, monggo mangke saged dibaca itu. Malah gua alasan lek ngopo. Kowe kok ora tau ning masjid ngopo lek? Larung ngapal dungane kok ya. Jangan begitu. Nek urung ngapal nggih mboten napa-napa. Yang ketujuh, jalan dengan tenang, tidak tergesa-gesa walaupun sudah qomat. Niki termasuk perlu digatekke niki. Tak wacake hadise nggih. Idza sami'tumul iqamah, apabila kamu mendengar iqamah, famsu ila sholah, maka datangilah sholat atau berjalanlah menuju sholat. Wa alaikum bisakinah, namun tetaplah tenang. Wal waqari, dan khusyuk.
Wala tusri'u, jangan tergesa-gesa. Akeh jamaah teng masjid goren iki tekan kono kae komat mlayu. Buku tebuk tekan gone menggeh-menggeh gitu. Oh, ternyata mboten ngoten niku ternyata. Tetap mawon berjalan dengan tenang. Terus wonten terus fama adraktum fasallu. Apa saja yang kamu dapati dari imam ikutilah. Jadi walaupun telat imamnya lagi ngopo, ikutilah. Wa ma fatakum fa'atimmu, apa yang luput dari kalian maka fa'atimmu, sempurnakanlah. Bukhari Muslim hadisipun menika saking Abu Hurairah. Jadi nek jenengan masbuk telat jangan berlari-lari. Tetap saja jalan dengan tenang, mengko pas imame ngopo ikuti dia. Dalam hadis yang lain Kanjeng Nabi dawuh ngeten iki. Idza jitum ila shalah, apabila kamu datang pada sebuah salat maksudnya jamaah. Wa nahnu sujudun, dan kami sedang sujud, kami Kanjeng Nabi kali sahabat nembe sujud. Fasjudu, maka sujudlah kamu. Wala ta'udduha syai'an, tapi jangan kamu hitung satu rakaat. Waman adraka rakaatan, siapa yang mendapatkan ruku' faqad adraka shalah, sungguh dia telah mendapatkan salat. Maksudnya wis oleh sak rekangat. Nek raoman rukuk berarti wis ketinggalan rokangat. Nek isih homan rukuk bareng imame berarti dae isih homan rokangat. Miturut hadis niki. Jadi nek jenengan rawuh kok imame agak sujud, langsung mawon sujud ning takbiratul ihram riyin. Ora langsung Allahu akbar takbiratul ihram terus langsung nyusul sujud. Rukuk riyen mboten? Mboten, langsung sujud. Niku diitung sak rakaat mboten? Mboten. Kenapa? Ora, wah mantap wis do lulus kabeh niki mangke niku. Ora oman rukuk. Dadi ning oke-oke mboten ngoten niku lho, Pak. Oke-oke nek imame sujud ki do nunggu lho. Mbuh nek kene ngono ora? Iki nggih do nunggu iki. Lah sing luwih tepat weh tok imam sujud tok-toke mendake klambi ngono. Mendake wah ngono terus janjane iki mung nunggu ora ngadeg dhewe. Ngono kuwi lho. Ternyata nek sunah Kanjeng Nabi niku kalau pas sujud ya kita langsung Allahu Akbar nyusul sujud. Nek pas rukuk, nah Allahu Akbar langsung nyusul rukuk. Sami Allahu liman hamidah, jenengan Rabbana walakal hamdu, wis oleh sak rakaat. Ngoten niku. Nek pas tahiyat awal piye? Langsung Allahu Akbar atahiyat awal. Diitung rakaat mboten? Mboten. Nah, wis ngoten niku. Dadi rasa kesusu-susu pun alon-alon mawon biasa, rasa dadak melayu mengko kurange piye nambahi. Ngaten menika. Itu termasuk sunnahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak tergesa-gesa di dalam mendatangi salat. Nggih, mboten sah mlayu-mlayu, Mbah. Biasa mawon. Ning ya aja terus malah luwih santai. Kowe iki mau rada banter kok saiki mah alon-alon akone Pak Fahrudin wala. Mboten, maksudnya tetap biasa mawon, tetap biasa mawon. Ngoten niku. Nek telat mangke kurange pira nyusul nambahi. Oh nggih tambahan malih. Iki ning kene ana salat Isya. Begitu imame wis oleh sak rakaat, niku wonten sing teka. Masbuk niki jenenge. Makmum telat niku jenenge masbuk. Mbuh lanang mbuh wedok tetep masbuk. Kita doa lamban iki lho berpikir. Nek wedok Mbak Buk. Lah niku begitu dahil masbuk telat sak rakaat berarti ora nambah sak rakaat niki. Begitu imame oleh 2 rakaat atahiyat awal niki teko meneh iki wong ana wong liya niki. Allahu Akbar. Engko nambah pinten niki? 2 rakaat. Begitu imame wis oleh 3 rakaat ana wong teko meneh. Iki mengko nambah 3. Begitu ana sing teko meneh tahiyat akhir. Teko niku oleh masbuk sempurna gitu. Tekan izat bareng imame salam, assalamualaikum warahmatullah. Niki wong papat niki lak ngadeg kabeh. Iki kurang 1, kurang 2, kurang 3, kurang 4. Onten yang kemudian sing kurang 1 niki diangkat dadi imam, onten
sing kurang loro, sing kurang telu do mundur. Iki dadekke imame. Wonten sing ngoten niku. Lah begitu niki rampung, sing telu lak ngadeg meneh. Lah sing kurang loro iki dadekke imam. Iki mundur. Dadi iki mau salat jamaah gelombang 2, iki gelombang 3. Lah bareng sing niki wis rampung, loro iki ngadeg jamaah wong loro. Bareng sing kurang telu wis rampung, galek sing kurang 4 nambahi 1. Ada pernah kita lihat seperti itu. Pertanyaannya, apakah seperti itu dituntunkan oleh Rasul? Jawabnya mboten dituntunkan. Nek cara Muhammadiyah, kira pengajaran Muhammadiyah lagi, niku mboten sah gawe jamaah melih. Cukup mencukupkan kurange dhewe-dhewe. Paham nggih? Dadi jenengan rasa gawe jamaah meneh, jur mangsane jur oleh 17 meneh ngono. Atene sing akeh dhewe ganjarane malah sing telat 4 mau. Omah do nginceng telat 4 wae oleh 17 ping 4 ngono. Tidak, jadi tetap sholatnya genepi kekurangan ini. Niku miturut Muhammadiyah memilih pendapat yang itu. Walaupun ada sebagian kecil ulama yang mengatakan itu boleh sholatnya sah, nonton. Tapi menurut pahami Muhammadiyah, dewe-dewe wis nyukupi. Kecuali ono sing teko anyar. Jadi wong papat ngadep, ono wong anyar teko. Siji namung piyambak, lah boleh makmum salah satunya. Ngoten. Nek sing teko luwih saka siji, misalnya loro napa telu, lebih utama membuat jamaah baru rasah makmum sing masbuk. Paham nggih? Oh, ndak, makanya ganti bahas kaifiat salat jamaah niku mung rada menggok sithik ning penting. Jadi mboten sah kesusu. Sakniki sing nomor 8. Melepas sandal pada kaki kiri terlebih dahulu. Terus terang oke sing urung. Idza inta'ala ahadukum, apabila kamu melepas sandal, falyabda bil yamini, mulailah dengan yang kaki kiri. Wa idza naza'a, nun kleru le maca hadis jenengan iki. Marai kleru iki, Bu. Idza inta'ala ahadukum, nek kowe nganggo sandal, falyabda mulailah bil yamini dengan yang kanan. Nek nganggo. Wa idza naza'a, tapi nek ngelepas sandal, falyabda mulailah bisyimali dengan yang kiri. Liyakunul yumna, supaya yang kanan awwalahuma tun'alu, menjadi pertama yang memakai, wa akhirahuma tunza'u, dan menjadi yang terakhir melepas. Jadi bensin tengen iki nek nganggo dhisik, nek nguculi keri. Carane piye? Nek nganggo sikil tengen sik, nek nyopot sikil kiwa dhisik. Sunah ini. Ini tidak hanya di masjid, termasuk dimanapun. Ning biasane kan boten. Biasane sikil tengen sik duculi, langsung sikile mancik masjid, sing kiwa isih ana sandale. Mongko rada sesak, terus dikapit-kapitke ngono wae. Wah, kira sandale mabul. Ngono kuwi pokok nyambung niku sampeyan. Dipancing oleh kaya cacah pondok niku lho Bu. Dadi ditata sing rapi niku sing weruh ya Allah wong Islam niku tertibe. Kula niku wau nyopot sikil kiwa sikil ndarani ora? Warep go mulang ngaji iki. Dadi kaki kiri dulu lepas, terus diidakke nggon dhuwur sandal. Padahal dilebokke masjid tenes sikil kiwa sikil. Maka antri sik selehke dhuwur sandal. Ning hadise ora muni selehke dhuwur sandal lho niku. Niki meng teknise, Pak. Jadi dilepas dulu, lalu selehke dhuwur sandal, lalu dilepas yang kanan, langsung naik, terus sing kiwa nyusul. Paham mboten iki? Lah langsung praktek. Termasuk masuk rumah dan sebagainya. Pak nek masuk kamar mandi, lha jenengan copot sandale nek masuk kamar mandi. Nek misalnya dilepas, nggih le masuk kamar mandi sikil kiwa tetepan ampun sikil tengen. Niki ora masuk masjid to nggih. Lepas sing kiri, diidak sandale, lepas yang kanan, masuk baru nyusul. Nggo dikulinake, Bu. Beberapa waktu yang lalu kula kalih bojo kula ten masjid to niku tak cek bener ora bojoku le nyopot sandal. Mau mulang ngaji ning ndi kok bojone dhewe ra genah ra ya ngono. Begitu kula munggah masjid terus tak delok ngono kuwi sikile to. Lah kok mburi kula ki ana sing bengok. Jenenge Pak D Surat.
Kula pun bener lho Pak Ustadz ngono kuwi. Lah sing tak make kono kok malah sing bengoke nggih pun saya apa ya. Jadi yang betul begitu, lepas kaki. Nek ora terus dikulinake ngoten niku ora dadi mung dadi ngelmu. Nggih to? Siap jajal siap nggih? Dadekke pakulinan nggih. Nek nganggo wae sikil, nek nyopot diniati nderek sunnahe Kanjeng Nabi. Insyaallah barokah. Sapa ngerti sono wong mlebu swarga krana le nganggo sandal, masyaallah. Bisa jadi amal sing dikulinake niku barokah. Nomor 9. 9 nggih. Masuk masjid dengan berdoa Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma ftahli Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Niku artine Allahumma ftahli, ya Allah bukakan untukku. Abwaab niku jamak saking pintu. Pintu-pintu rahmatika, rahmatmu. Ya Allah bukakan untukku pintu-pintu rahmatmu. Ya Allah. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Terus sikil tengen mlebu blem. Nek umpama masjid dereng wonten tulisane prayogi lho, takmir atau siapa golek sing gedhe nika templek ke depan pintu masjid, jadi nek ngarep mlebu maca. Nek mangke akhirnya jamaah niku do hafal doa itu, dan setiap kali masuk masjid dia baca doa itu krana ana templekan, wis sing nempleki jariah. Jadi jariah sing nempleki. Nek njur-njur engko do rebutan nempleki kabeh, maksudnya kalau yang nempleki takmir nggih insyaallah jadi jariahipun takmir saya niku. Plek aku le iso maca ngene iki tak ditempleki karo Pak takmir. Akhirnya neng dindi nek arep mlebu masjid Allahumma ftahli abwaab. Lah iso ngono kuwi tak templekan itu, maka jariah bagi yang menika. Pun monggo mangke tenan lho aja wong akeh nempleki kabeh ndak ting templek wae disepakati mawon. Mane ajeng metu maca Allahumma inni as'aluka min fadlik. Tulisannya min fadlika, tapi le maca min fadlik. Ya Allah, mugi paduka paring dateng kula, paring karunia, fadilah paduka. Metu saking masjid nek mlebu Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Nomor 10, mengerjakan sholat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat. Yang Nabi dawuh, "Idza dakhala ahadukumul masjidah," apabila kamu masuk ke dalam masjid, fala yajlis, jangan langsung duduk. Hatta yusolli rakaatain, sebelum kamu sholat 2 rakaat. Niku sunnah tahiyatul masjid. Niku sing jenengi ulama. Jadi belum sholat 2 rakaat baru duduk. Tapi langkung saya malih mboten mung tahiyatul masjid, yo tahiyatul masjid, yo qobliyah, misal subuh misalnya, qobliyah zuhur dan seterusnya. Pak, nek ngeten Pak, kula teko teng masjid nggih niku wektune niku mung garek 2 menit. Kan wonten to jam digital ngoten niku. Le komat mung kurang 2 menit niki nek kula tahiyatul masjid kula mboten oman qobliyah subuh, Pak. Nek ngoten niku pripun? Ditinggal tahiyatul masjidnya langsung qobliyah subuh. Kenapa? Karena qobliyah subuh lebih utama dari tahiyatul masjid. Khairu minad dunya wa ma fiha, lebih utama dari dunia seisinya. Masya Allah nih. Qobliyah subuh wong garek 2 menit. Pak nek garek semenit iso lho, semenit 2 rakaat niku. Maca surat sing pendek-pendek, rasa nganggo iftitah, langsung Fatihah, suratnya pendek. Nek kepepet tenan rasa wis Fatihah tok, sing penting oleh 2 rakaat. Wah, ora marem Pak, mulai yo mruputo, ben marem anu kok yo masaku kok. Paham nggih? Ah niku, mung kurang semenit. Nek kurang seprapat menit, mung kurang 15 detik niku langsung mawon donga, Bu. Dadi ngadeg langsung donga. Kenapa? Doa antara azan dan iqamah itu termasuk mustajab antara azan dan iqamah. Ya ampun nggih ngobrol. Nggo ndonga. Kowe mau anu yo nyumbang gone anu ra ya.
Ngono ya lempere atos ya hooh lha ora anu lah iya lho gek wedange lah ya Allah ngono kaya gek makamono panganan apa to yo ngono minuman kaya uyuh jaran. Wah. Lah wong arep komat kok malah omongan kaya ngono. Pun ndonga. Jadi tinggal seprapat ndonga. Basa Jawa ya oleh basane ngadeg mawon ndonga mboten ana. Begitu komat selesai. Paham niki? Pak, jane njur salat mau ndak apa-apa. Diatur ngoten niki ana jam kae iki maksudnya ndak rame. Jenengan bayangke ora nek jamaah liyane wis do siap, wis do garek nunggu komat ming kurang seprapat jam. Ana wong teko langsung Allah. Kira-kira do diingetke wong akeh mboten? Nggih. Nggih to niku? Ora ngerti ora iki salat subuh ngerti ora. Subuh ki cepet padang malah. Wis arep komat malah salat ora malah suwe. Salat suwe to ae. Terus anu kendel iki ngakon sing komat tinggalan wae. Oh, langsung komat tuh. Allahu Akbar Allah, engko geger bar subuhan kuwi. Nesu-nesu wae do semangkean sing iso komat. Mung nunggu sedelo oleh ora kanthi. Ngerti ora nek qobliyah subuh ki khairu minad dunya wa ma fiha. Luwih utama timbang donya saisine ngerti ora? Sing komat ya ora kurang akal, wangsulan. Dene ngerti kok ora meruput. Waduh. Kuwi ya iso rame kuwi. Niku nek sing teko niku wonge ora patek medeni. Nek sing teko niku wonge berwibawa medeni tokoh masyarakat ya mung do digreneng. Ora. Mula penting ngoten-ngoten niku sepakat bahwa ben kepenak sedaya. Ngoten nggih? Pak Ustadz, kalau kok krungu kabar jare qobliyah subuh niku luwih utama ten ngomah. Nggih, nek saged. Jadi begitu masjid adzan, jenengan wudu, siap-siap nganggo pakaian terbaik, qobliyah riyen teng dalem, baru berangkat teng masjid. Niku nek kober ten griya. Ning nek ora teng masjid nggih oleh. Paham nggih? Bangane ning omah oleh jamaah keri. Nek Kanjeng Nabi niku nek qobliyah subuh teng dalem Pak nggih, ning daleme jeneng Nabi niku nyantep karo masjid. Jadi begitu metu langsung masjid, ngoten lho. Paham nggih? Nek sing teng griya nggih monggo tenan apa. Maghrib ba'diyah maghrib bareng niku teng griya sae ba'diyah ngisa. Jadi bar ngisa teng masjid, zikir terus kondur. Engko le ba'diyah ning omah. Jadi omahe dibagi salat sunah ngoten niku nggih kenging ngoten napa-napa. Wah, mah ra kober, Pak. Ra kober ya wis ning masjid ya ra apa-apa ngoten nggih, Pak. Dadi dienggo kepenak mawon to ora usah do padu. Ten niku. Pak Ustaz, sakniki nek kula tekan masjid niku pas adzan, Pak. Niku kula langsung tahiyatul masjid napa ngrungokke adzan riyin ngeten. Nek begitu datang masjid, Allahu Akbar, dengarkan dan tirukan. Sunah niku ngrungokke kalih nirokke. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dalam posisi berdiri. Jadi mboten lungguh. Berdiri. Kenapa? Wau wonten kalimat ojo lungguh dhisik sadurunge salat 2 rakaat. Jadi ngeling rungokke kalih nirokke niku posisine berdiri. Hayya 'alas shalah la haula wala quwwata. Hayya 'alal falah la haula wala quwwata. Sampai la ilaha illallah baru kemudian tahiyatul masjid. Niku nek subuh, duhur, ngasar, maghrib, isya. Tapi nek sholat Jumat ini ada beda pendapat, Pak. Kalau sholat Jumat begitu masuk telat pas adzan, rasah nungguli rampung adzan langsung sholat tahiyatul masjid. Ada pendapat seperti itu. Kenapa? Karena nirokke adzan itu hukumnya sunnah, mendengarkan khutbah itu hukumnya wajib, meninggalkan yang sunnah demi kesempurnaan yang wajib. Niku khusus nek tapi nek yang lain tetap lebih utama mendengarkan terlebih dahulu, mendengarkan dan menirukan. Niku nek image adzan. Pak, nek khotib sedang berkhutbah boleh tidak langsung sholat? Bukan boleh, memang tuntunannya ngoten niku. Khotib sedang khutbah, jenengan rawuh, bapak-bapak nih. Langsung saja sholat 2 rakaat singkat baru duduk.
Wonten dalile, Pak, wonten. Jadi zaman Kanjeng Nabi tesih sugeng, ketika beliau sedang berkhutbah, niku ada seorang sahabat sing datang terlambat. Naminipun Sulaik Al-Ghatafani, telat. Mbok nawa dhek ra penak Kanjeng Nabi nembe khutbah to, dhek langsung lungguh. Kanjeng Nabi ngendika, "Ya Sulaik, Sulaik, kum berdiri kamu, salatlah 2 rakaat singkat." Jadi didhawuhi salat kali Kanjeng Nabi. Singkat tapi mboten dawa. Jadi niki dalil bahwa walaupun telat imam khotib lagi khutbah, kita tetap sholat sunnah 2 rakaat sebelum duduk. Dalilnya niku. Ini sekaligus dalil khotib itu boleh menegur makmumnya, boleh. Nek sesama makmum ndak boleh. Pas Jumatan tuh Bu, jejer ngoten, wonten bocah rame. Kowe iki ora rame wae, ora kayak khotib lagi khutbah ya. Dong ora kowe. Rame wae ngrasa nang masjid mau buan. Ganggu wae wong. Kaya aku iki lho anteng ngene. Ngoten niku mboten pareng, Pak. Jangankan begitu wong. Ngoten niku mawon kurang sempurna Jumatannya. Lho nek rame, Pak, njur sing ngelekke sapa? Khatib yang berhak mengingatkan. Nek khatib oleh niku. Ning kan ning masjid umum ya iso marai perkara. Nek kula pun tahu ping pindho malah teng pondok, teng Muhibah. Jadi pas Jumatan, kula pas khutbah, niku santri-santri sing ning ngarep niku do turu. Ngeten iki. Lah kula yang tidur bangun, selalu langsung guragap ngoten niku to, wis ra ono cah turu wis ngono kuwi to ngene iki kabeh. Itu tidak membatalkan khutbah saya. Boleh. Dalilnya mana? Niku wau Rasulullah Sulaik bangun, berarti kan boleh gitu menegur. Ning sing oleh ya ming khatib. Nek ning tempat umum ya aja, mosok ana simbah-simbah kayak sare. Mbah. Umum Mbah, sesuk ora Jumatan ning kono kuwi. Paling njur ngrasani angger kae isih urip aku ora. Keloro-loro kok ya. Nek niku ora santri dadi ora nesu kok nggih. Kula pernah salat Id teng daerah nanti ya Pandak kok pundi niku kan ya. Jadi panitia niku mboten ngumumke. Biasanya kan diumumke, Bapak-bapak mohon nanti pada saat khutbah jangan merokok. Ngoten niku to biasa. Kuwi lali ra diumumke. Kayak kula ya ora ngelingke lah pas kula khutbah Idul Adha niku. Wah, bul siji sekut ketok siji kan saka panggung, saka mimbar kan ketok. Iki nek tak nengke wae. Gue mesti jajare nyilih rek iki aku. Gitu Pak. Sesama perokok iki nek weruh wong udut tak kecut to kuwi. Aku tahu mbiyen iki gitu. Lah niku terus langsung kula mohon maaf Bapak ingkang nembe kemawon menyalakan rokok, tolong dimatikan dulu rokoknya karena khutbah Idul Adha adalah bagian dari salat Idul Adha. Langsung dicecek ngeten iki. Wis ra ana wong udut. Ning ya ngorbanke biaya tunggal, janjane ora apik, mate kudune le ngumumke mau ket. Awal nek kan iso iso isin to niku. Ning nggih piye meneh bangane mangke rata. Benak apa menegur seperti itu boleh. Wong kula ngaji ngeten iki meneh ana sing rame sok tak tegur kok. Nggih wong niate ngaji kok malah ngobrol. Sing jenenge wong numpak bis ki sopire ki nek ana penumpang anjlok ki krasa padahal. Ben munggah siki agak tekan gone bareng. Nek iki anteng kabeh masyaallah. Bangun jiwa timur ya, gitu. Terus niku wong pun nggih paham nggih. Dadi salat 2 rakaat. Nek wektune isih nggih tahiyatul masjid terus qobliyah, nek wektune mepet langsung qobliyah, nek wis garek mepet banget langsung donga. Terus berikutnya nek pun rampung, aku ki wis tahiyatul masjid. Wis qobliyah kok wektune isih durung qomat, gunakan untuk 1 bisa zikir subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah subhanallahi walhamdulillah terus sampai qomat. Bisa juga panjenengan gunakan untuk baca Quran, bisa juga panjenengan gunakan untuk berdoa, monggo ingkang pundi ingkang sae. Nek sampun terus mangke kondur saking masjid ngangge sikile nganggo sandal sing pundirin tangan le metu masjid sikile pundirin kiwa baleni
Pertama, wudu dari menghilangkan bau mulut, bau badan, pakai pakaian terbaik. Bapak-bapak syukur ngagem parfum. Nomor 4, pakai sandal kanan dulu. Keluar rumah baca doa Bismillahirrahmanirrahim. Neng dalan nek wis iso dongane wau, nek dereng nggih sampun. Yang keenam, jangan tergesa-gesa menuju masjid. Terus masuk masjid melepas sandal kaki kiri, masuk masjid kaki dungane Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Lalu sholat sunnah 2 rakaat. Mau nika nek isih oman nggih tahiyatul masjid, nek orang nggih qobliyah, nek orang nggih langsung donga. Setelah itu nanti zikir atau baca Quran atau berdoa. Nek sampun rampung keluar dari masjid kaki kiri, pulang pakai sandal kaki kanan dulu. Bu, Pak, nek ngeten iki iso dadi kebiasaan kita, masya Allah, insya Allah barokah. Sing sampun diteruske, sing dereng dilekasi, nggih. Mugi-mugi diparingi ridho gampil sing Allah taala. Ngaten Bapak Ibu, pas jam 7 niki, nggih. Mugi-mugi le ngaji njang menika barokah manfaat. Kathah lepan nyun mapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten wau para sedaya atur kajian pangaosan wonten ing ingkang menika ingkang dipun aturaken Bapak Haji Farudin Sarjana Agama ingkang mendhet keutamaan kula panjenengan sami nindakaken sunah wonten ing ingkang menika keutamaan ngrawuhi masjid nggih. Para jamaah kakung sampeyan ingkang kula hormati, saderipun pangaosan wonten ing ingkang menika kita Bekasi wonten mabinten pengumuman ingkang sepisan pengumuman pangaosan ingkang badhe dateng wangsul wonten ing Masjid Al Muftadin nggih, giliran gentenan nggih. Pinjang pangaosan Ahad pagi wonten ing Masjid Al Muftadin Tirto Kilen. Wontene pangaosan malam Senin ingkang sakmangke dalu wonten ing musala Nur Rahman TK Sembungan. Pengumuman ingkang ketiga inggih pengumuman infak panjenengan sedaya wonten ing jam menika makempal 3 yuta rupiah pas nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula awit saking kanca-kanca ketakmiran saha sedaya jamaah Masjid Al-Amin pindah ngaturaken ageng panuwun dumateng Bapak sedaya kakung Semruptri kang sampun rawuh wonten ing jam menika. Kathah kelepatan kula sak rencang sedaya jamaah namung saged nyuwun agunging pangapunten. Para jamaah kakung Semruptri ingkang kula hormati, monggo pangaosan wonten ing jam menika kita pungkasi kanthi wawasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur dumateng kanca-kanca jamaah Masjid Al-Amin, sedaya warga, kakung, bapak, mas-mas, monggo samangke sasampunipun pengajian kita langsung kita bongkar tenda saha kita wangsulaken kursi wonten ing gudangipun. Sedang malih matur dhateng kanca-kanca bapak pilih sak mangke sak sampun paripurna pangaosan menika tenda langsung kita bongkar kita wangsulaken wonten ing gudang. Mekaten pengumuman saking kula.